manukon lakoning lekak Lokita linuding kidung kadung kadoreng amomong Jentara lipat pasangi grahita kunes nenes wicarane seteng nindra marmangun manah rahayu tresna kendes ayam tentrem sawangane genes iramane tole seswa genes genes kumolong manah duporo tan samar pamoring suksma sinusmaya winaya ing ngasepi simimpen telenging kalbu pambukaning warana tarane ing saking liya playaping aliyup
Wilahing Wong wilahing amiknan astu purnama sidam mastu silamring sang hyang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinewung langan wilapa ekstu maksir restantu lampeng Buddha jinantur tutur katula tetila tulat mrih ladeng paradya Weno Orsito ngupo parameng neskor kanandya demi jaman purwa Wini sudah trake kang dinama Dama Binardi tamene loto mangko teka pasananing Guwita tan murfrenggeng palambang matumpa marmo panggung sang Purwakata Suwardata Pitana Nenggih negaripun Dekta ingkang kakwadi dosa Purwa Eka sawijadri luwih dosa 10 pura marang kawiwitan Jinadan kathah titahing Jawata ingkang sinungga pertiwi kaungkulan dening Akasa kinapi teng samudra kathah ingkang sami anggana raras ingkang kinara adya-adyaning Garaba Gupita dhateng wenten kadya-adyaken negari Ndarawati ya sinebat negara Dwaraka Bebasan ngupaing negara 100 datan bisa ngaturaken kalih 1000 jangkep sedasa negara kang panjang punjung pasir pawuh jinawi. Kemari pakarta Taturya Harja. Yen tot ning kalih seprodone praja Dwindara negari. Panjang tegese dawa pocapane arep mangambar kuncarane. Negara ingkang tansah dadi kembang kiduling bangsa manca karana kasusrupi gelulah buka wastra. Sengko dadakan trampil karya baita darat samudra tuwing ngakasa. Punjung luhur kawibawane. Ugring bebrayan urip tembayatan samat sinamadan daya dinayan. Satemadatan rinoso asul luhuring derajat endhek dhuwuring pangkat lan sugih miskin ing kadonyan. Sadaya semring dasi tresna mring sasama sarta tansah ngluhurake jiwa martabating bangsa sakindenging bawana. Pasir tegese samudra. Negara kinembung segara sugih sungkapan lan supitan mengku bantaran ageng dadi sara sumbering pangupa boga lan ya lajeng pusring nahkoda dagang layar. Awukir tegese gunung. Nuswara kumimahe wewu pinangku gunung bebanjengan Tulagelan Sindang. Dadya sumbering toya benawi pinara-nara angileni wana cangkrama sawah miyang pategalan. Kula tegese tulus kang sarwa tinandur bumi subur pasiten mawur, apa kang tinandur sempulur? Kang sinebar tungkar tumangkar kababar satemah ambyet uwoi ngrembuyung gegodhongane. Nganti kaya manglung-manglunga wit-witane. Sarta para warga sami prasetya negung imbangi gunung anggung rinesa dadi sarana kemakmuran pepasaran kaendahan bumi Pertiwi. Jinawi murah ingkang sarwi tilumbas
Wondene Gemah dadya teng rejaning praja. Mboten ngemungaken jroning kutha ingkang katingal reja. Sanadyan to dumugining desa ngadesa minggahing paredèn lan pabunungan. Wis katingal dalan gumlarang larwata. Pandam gumeber pating kalencar papan pamulangan lan kasarasan wis ana ing sadengah papan. Sagung bebrayan sengkut makarya angaya jejibane suwang-suwang adhedhasar. Manunggaling cipta, manunggaling rasa, manunggaling karsa temak ambabar karya. Sedaya ingkang cinipta ngrembaka ingkang ginarep tumrap dadya kasembatan idaman bangsa dumadine warga adil makmur. Karta Raharja warata tias bagya mulya. Repakang sami lampah dakangan lusulur jatan ana kendhati. Candhak kulak ora kuciwa dol tinukul mintun ora kasurya ilining tirta narmada. Labetan ana sang sayaning dedalan dasar wong sapraja padha biya prukun temandang karya sayek saeka praya. Norang kang lagu cidra sing laring pranatan gawe kapitulailan karana wusadya tunggal bangsa tunggal basa tuwin tunggal negara. Karata mengkuwur diayem tentrem. Nikmatmu pangasatotone awit kanthi sukulira legawa manut ing pranata tetep ing sesanggeman paugeran. Sarta tansah nindakake jejipan suci tur sing ati marang kapitayan miwah mawaring agama luhur. Tata racak prawarga sarwa sembodo gesangira cukup ing Bogawastra. Awis mulan kasarasan sarta kamulan kabagyaning keluarga caturwarga. Tur tansah mekarane pambudi lan pangrika daya mrisaya pinaradawa kamulyan lho. Setya bekti ming paugrane negara ingkang dumadi saking gemblenging bawarasa imbal wacana sabda tama. Sedaya tansah linandhesen adat budaya lan kapitayan satemah sepuh anem jalwe triwusi nambaran budi luhur. Budaya misuwur warisaning para leluhur. Raharja tebing parang moko labet para tamtama bintur lan perwira kang wis padha manggul senjata tulus ing prasetya manteping dharma. Sato nganteping marang sumpahing prajurit Sabda Marga. Pasar jiwa Duraga muhung kinara bela. Mri tetep sembodo. Mri sentosa wibawa adeke negara bumi pusaka. Sarta para naeka bebane praja tetep ing sanggeman datan ana ingkang liruwing madhip pinamban wewarahing utama ing ngarsa Sungtulada. Ing madya mangun karsa tuturi andayandi. Nalindra Ndramati jejuluk Prabu Sri Bathara Kasta Danaradana. Ya Narayana Lenggat Dampar Kencana nampi piswanira Praptanirnata Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama ya Sang Maning Binta mengkeraken ingkang rayi Satrunggar Raden Herustyaki ya Bima Kunting ya Yuyudana tan kantun piswanira Warangkarinata Negandrawati nenggih Rekyana Patih Udawa Nata Agung Byamya Siniwaka tandhane ingkang kinarya pratandha kejawi namung Kyai Sangsa Glap ingkang sampun kaboyong wonten ing Datulaya saha tinatap Gurnada Bendhe Beri Sawran Munya Mangungkung Maya Siniwaka kadheraken abdi dalemban Jadi Bedaya Srimpi bocah tetanggungan Miang Joko Palor-loro lar badhak pengapiting kanan kiri banyak dalang samunggaling kacumas kidang kecana ingkang ngapil Upacara Nata swaning para wadya bala surak ambata rubuh pindha kabah dening teri kanca padha gangsek
kanca padha maju kanca jejeri kanca padha ngangsek kanca maju kanca jejeri sak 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 celoro jelekur tap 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 ayo kanca padha ngangsek kanca maju kanca jejeri kanca ngangsek maju jejeri yo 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 minangka purakaning kanca Ambos Rumarwata siwi mring sangganing para rubeksa ngatur carita medhik jaman purwa puniki tanadya amulang guru ing sangganing para rupeksa mring sangganing para rupeksa denira medhik halubi Sretinon ning pasewakan busana maneka warana oh
sibak puspiteng udyana miyang panjreng kang sarwa rukma rangging manik nara wata ono ubra prabawane ro kang su mirat kenyaring tejo liwaran lira kilat sosiring dadit wimboga konto merek wingging katiuping ruta amantu separan mangambar kungas ngebeki wasewakan ya tari sedeng kang asinewa Maha Prabu Sri Bathara Kresna prastisteng dampar kencana Sri Rengganing Bu sono kinontrang kontrang Mas Retno
Yaya Yuwang Wisnu Bathara sinewoning kayanganira Nalindra lonang ngandika Newang Susma mangadili nuwih Wisnu sasmitaning sun. Aduh, tak raketake pasibanira ana ngarsaning sun Kakang Patiudawa. Aja nganti darbe rasa kumarsanan kaget jeneng para Kakang Patiudawa ndak bijane ngarsaning sun. Padha kanthi raharja piswanmu aning Praja Ndarawati, Kakang Patiudawa. Kawula nono inggih Kanjeng Diwaji. Awit saking pangestu Paduka Sasinengga dhateng keparenging Bathara. Lulus raharja piswanipun ingkang ngabdi kepatihan. Sadèrèngipun Paduka lenggah ngubur ampit wonten ing Pendhapi Agung Praja Ndarawati. Yektosipun ingkang ngabdi kepatihan sampun ngubur ampit wonten ing Pagelaran Jawi. Sampun kula ibarataken pindhanipun pinanjer wonten satengah alun-alun. Kadyuping samirana mandra kumejet kumitir acara awur males nanging Diwaji. Sak sampunipun ingkang ngabdi kepaten pun Patiudawa nampi timbalan saking ngarsanipun Paduka Kanjeng Diwaji Ndarawati. Pindhanipun siniram tirta mayuswindu. Duh Diwaji. Ingkang ngabdi sak mangkih badhe asrah karepatan mbok pilih wonten lepat lan dosa ingkang kula sandhang. Kula boten badhe swaling kayu nampi pidana saking ngarsanipun Paduka Kanjeng Diwaji. Kasudu aja-aja kula katigas sajangga kula. Yen to sak mangke ingkang abdipun Patiudawa nandhang lepat boten badhe swaling kayu nampi pidana saking ngarsanipun Paduka Kanjeng Diwaji. Duh Diwaji, Kakang Patiudawa wonten dawuh. Yektine sithik wae ora ana luput ana hanggane Kakang Patiudawa. Amung supaya wijang anggone ingsun bakal paring dawuh ndadekno kawruhananmu ya Kakang Pati. Sapa ingkang darbe kewajiban ndajak ngembat Watangaputung ngejung kumbala ruwet. Ora ana liya kejaba amung Kakang Patiudawa. Prayogakna piswanira aning ngarsaning ingsun Kakang Patiudawa. Lho inggih Kanjeng Diwaji. Sampun seklangkung prayogi piswanipun ingkang abdi kepaten namung keparenga. Ingkang abdi kepaten nyaosaken sembah pambekti mugi kunjuk wonten ngandhap pada Paduka Kanjeng Diwaji. Wis tak tampa kanthi gembirane penggalih ora liwat pangestuku maragake tampanuna. Yen to ketingal kula cadhong asta kalih kacancang sak puncak weni kagayuting werda itu mapake jojo. Dadosna cainur cah ora daging kayuwanan. Mangkono Kakang Patiudawa. Duh Koko Prabu. Diagungi pangasapa Paduka Koko Prabu ngantos randhat. Anggenipun ingkang rayi manem Brama dhateng praptanipun Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa jimat pundhen kula ing Madyapada prapteng delahan. Ingkang rayi Ndarawati ngaturaken pasegahan panakrami sak rawuhipun Koko Prabu Baladewa wonten ngarsanipun ingkang rayi. Duh Koko Prabu. Jagat wasisaning Bathara Waya jagat Yayi. Awit saka pamujene Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Sasinengga dat aneng ngarsaning Bathara tan manggih rubeda suwiji apa praptanipun Kakang ning Praja Ndarawati Yayi. Taklimipun Kakang kunjuk nang ngarsane Sadi. Sampun kula tampi kanthi gembirane penggalih Koko Prabu. Duh Koko Prabu. Ingkang renggah burus nyaosaken pambagipun krami sarawuhipun. Koko Prabu Baladewa wonten Praja Ndarawati. Tak tampa Yayi harus tak ngaturake pambagi kelawan pun Kakang.
Antuk pamujimu ora ana alang suwiji apa kang dadi praptaku. Ane Praja Ndorowati. Yayi Setyaki Garbaruci. Kepareng nyaosaken sembaya wis tak tampa. Dipun prayogaken nenggahipun Ka Prabu. Wis ora kurang kepenak apa kang dadi nunggahipun Kakang. Duh sinuwun. Ingkang ngabdi kepatihan ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Baladewa. Sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Patih Udawa. Iya. Yen to samengko Kakang Patih Udawa ngaturake pangabekti gedhene ngaturake sembah kelawan Baladewa. Aja lara atimu, aja cilik rasamu. Kepeksa Baladewa ora bakal nampani apa kang dadi sembahe Kakang Patih Udawa. Waduh sinuwun. Dene menapa dosa lan lepat kula. Paduka sinuwun Prabu Mandura Tan Kersa nampi sembahipun ingkang ngabdi kepatihan. Yen to samangke ingkang ngabdi kepatihan nandhang lepat kula aturane nedahaken lepatipun mapan wonten pundi. Kula mboten badhe swaling kayu nampi pidana saking ngarsanipun sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Patih Udawa wonten bali ngadhawuh. Yektine sithik wae Kakang Patih Udawa duweni luput tumrap Baladewa. Nadyanto Baladewa wis dadi ratu ning Praja Mandura. Mangreh sangyaning para kawula ingkang mapan ning Praja Mandura nanging Baladewa tansah eling kelawan lelabuhane Kakang Patih Udawa nalika padha bebarengan nyuwita. Ana ngarsane Demang Sagopa sartane Byung Sagopi ya ing Widara Kandhang. Akeh wulang rae Kakang Patih Udawa satemah minangka dadi pancatan lan dadi pawadan anggonku bisa ngreksa minangka dadi pengayom ana ing Praja Mandura. Samengko dosa apa kang bakal tak sandhang yen to Baladewa wani nampa sembahe Kakang Patih Udawa. Nanging kosok baline. Nadyan to Baladewa wis dadi ratu ning Praja Mandura. Nanging Baladewa ora wegah lan sarta lingsem ngaturake pangabekti nang ngarsane Kakang Patih Udawa. Mula kang saka kuwi Kakang Patih. Sembahe Baladewa wae mura kaget tampanono Kakang Patih Udawa. Waduh. Persasat memampang wangci pangon kapapak obor sosro biar keterangan rasmanipun ingkang ngabdi kepatihan. Namung keparenga sembahipun paduka kula tampi dawuh sami-sami. Dipun prayogaken lenggahipun wonten ing Praja Ndorowati. Kakang Patih Udawa kaya wis ora kurang kepenak apa kang dadi lungguhku. Ana ngarsane Yai Prabu Ndorowati. Duh kok Prabu, piye Yai? Rumaos kaget kadur kasak sampunipun ingkang rayi nampi praptanipun Koko Prabu wonten ing Praja Ndorowati. Yen to rikala semanten Koko Prabu ing Mandura kepareng tedhak wonten ing Praja Ndorowati, langkung rumiyin Koko Prabu tusan dhateng gandhek sakembaran kinen ngintunaken awula dhateng ingkang rayi. Caos pekabaran yen to sakmangke Koko Prabu Baladewa kepareng tedhak wonten ing Praja Ndorowati. Tertenting sakmangkih ingkang rayanggenipun badhe manembrama dhateng tedhahipun Koko Prabu wonten ing Praja Ndorowati kanthi upacara tata keprabon ingkang sampun lumampah. Badhe kula aturi gelaran babut pramudane awit saking papan tumapaking suku Paduka saking Krita tumuju wonten ing Sitinggil Binaturata. Saknginggiling babut pramudani badhe kula paring sesekaran ingkang maneka warni sarta kekonyoh ingkang amrik arum gandanipun. Duh Koko Prabu. Sadaya kala wau minangka tandha bektinipun ingkang rayi dhateng Koko Prabu. Maten Koko Prabu. Wah, ladalah. Persasat kajugrugan wukir sari kaleban segara madu penggalipun Kakang Mandura. Sawise yen to Yayi Prabu Ndorowati bakal manembrama kelawan tekanipun Kakang kanthi upacara tata keprabon. Nadyan to isih kandhek ana ing pangucap nanging rumangsa bombong penggale wong tuwa. Dene semono gedhene rasa tresnane Yayi Ndorowati kelawan pun Kakang Mandura. Lan gedhene tandha bekti kadang taruna tumrapé kadang werda. Mula pun Kakang ngaturake bungi panuwun kang tanpa upama ya Yayi. Nanging kejaba kang saka ku Yai.